Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepos paling. Tilik jagung, waya tilik jagung. Halo. Sekitar tarik-tarik, mbak mudun mau. Tadi ngecek sing gini. Ini sing ono sing apik samprono kan. Iya. Semua elek gitu. Saiki. Yo, ora mempan tuh. Duh, ngalang-alang ini gak dirondap yo. Gak engkek. Konve diguyu tok konve. Lah. Wes apa mbalap jagungnya enggak. Lah iki nek gak disemprot sik piye besok lek aku. Iki model gak gelem. Yo iso dia, Bu. Wong gelem uju ya, dek kok cinta ngono ya. oh, iki konten dhewe wong. Iya. Ya urung, kok ya gede. Iki apa sing salah aku dhisik. Sing salah aku guys iki. Piye? Gara-gara apa? Gara-gara ngabuke kecepetan. Ya jane wis umure jane. Wong minimal 15. Kan diabuk umur 16 to kae. Heeh. Mergo kan ngoyak kae. Liyane nyatane gede, tapi enek sing ra kuat abuk. Terus sing iki. Gak patek kuat. Mosok sak menit terus. Ora gede-gede. Allahu Akbar. Ya alhamdulillah disyukuri. Mosok ya gak gede-gede. Tapi sing perengan kono lemu-lemu. Heeh. Lemu-lemu. Koyo gede lah. Gede wong ora enak ceritane nek gak lemah wis dadi lho ya. Ya urung dipindhoni soal liyane kok. Kan juga urung dipindhoni kae. Heeh. Iki ceritane tilik Tegal. Piye iki sing kene iki? Pertumbuhannya juga podo ya. Delok sing ngicer sik kalau gas malah kondiyang kalau delok. Wah. Umur 40 dina sesuk lho sing kae. Mari kacake seminggu ya nih guys. Iki lagi umur sesasinan kene. Sing kene lho ya. Heeh. Sing 10 kae kuwi sak ada trono iki 40 sesuk iki umur 39. Kondiyang kalau sing ngono kae. Iki rasa ya. Sing pinggir-pinggir. Heeh. Icar dhisik. Sing ngejar sik dhewe. Ya apik kok. Apik. Nek dipindhoni yo modal. Wong selise wae seminggu ki kacek iki. Kacek banget iki seminggu iki. Oke, mau jenenge lahan anyar, guys. Heeh. Posisi lembabatne urung rampung. Jadi endi sing wis rampung garapan pertama niki wis alhamdulillah disyukuri guys wisan. Tenan. Gak nggo arit ya. Tunggu. Nggo arit mungkin di keceruin. Iki wis termasuk alhamdulillah lah. Sangat-sangat alhamdulillah karena tanduran pertama. Alhamdulillah wisan. Mari memang ngapunten guys, jenis jagung iki
Dek berbobot tapi nek awan godhonge glinting. Emang wete ngene iki gak patek menyenangkan, tapi engko wohe ngene. Wohe. Wah sing kono kae lho. Wah. Gede-gede kok guys, tebone lho arahe lho. Tebone gede-gede kok arahe kok lho. Kondang arahe. Oke berarti 3,9 kurangi 7 pira kowe? 3. Telur. Iki umur sesasi punjul 2 dina, guys. Sesasi punjul 2 hari. No, sing iki sing 4 kilo iki. Iki 5 kilo kurang seprapat. Umur sesasi punjul 2 dina. Sing kene. Sing kono sak kae deretan kono kae kuwi 39 hari. 39. 40 besok. 40 besok ya. Rasa nasak jare. Rasa nasak bangun. Rasa nasak jare guys. Dikarek iki mbok barengne para rada mundur apa kene sing 10 lu dhisikno. Nek ketoke nek ndelok ngene iki ketoke sing 10 didhisikno ketoke yo ki ya. Nek menurutmu ke? Nek kowe piye? Nek kowe? Mbak aku rong ndelok sing gedhe. Lah wong wis ketok buntetet mripatmu kok ora ndelok sing gedhi. Lah buntetet karo kae buntet kae dah. Maksudnya buntet sing kae lho, sing sanding gubuk. Iya. Buntet kae nek buntetet lho. Tapi nek umure kae wis 40. Sesuk. Karek. Nah iki genah iki. Iki 45 wani iki. Sing kene. Sing kene 45. Heeh. Apa 40 pas ya ora apa-apa. Ngabuke ya? Heeh. Sing kene. Mbah. Kan mindunine kan mulai dari 40 hari tuh. 40 hari. Lagi nek iki 40 hari ini jek 8 dina kas. 8 dina seminggu kurang. Punjul. Seminggu punjul sing kene. Piye? Nek sing genah tetep iki sesuai karo nganu iki. Sesuai karo apa jeneng delorine, guys. Jenenge lagi. Kas alas gledek balik nah. Ini ki lumrah kudu di kecruk. Jos, alhamdulillah guys. Subur jagungnya. Sing kene ya nih. Kita tunggu nanti. Modelnya kan lho ngelinting-ngelinting guys, nek kena panas emang ngono dek. Nanti kok nek apa jenenge? Tapi menang bobot. Menang bobot ini. Memang dhisik Adiwi yo entuk ilmune yo ngono, memang di ngertine yo ngono yo to. Yo diomongi. Nek awan memang Mas aja mbok delok kok wite terah elek kaya alang-alang. Tapi bobote kondang. Sebenarnya kan bobote. Yo gak do alhamdulillah yo ilang saka jauh dari kata putih ya yo. Alhamdulillah. Hampir gak ono lho. Jane. Hampir gak ono alhamdulillah. Hampir gak ono sing putihin lho. Iya iki jajal rada didhuwurno ben para ngono ya ora apa-apa sih. Menurutku sing 10 dhisikno lagi engko karo ndelok nek 40 kok wis mumpuni diabuk tapi engko nek jek rada cilik ngono ben sampe 45 apa pira lagi diabuk. Ya karo ndelok udane barang. Wah, nah iki udan iki ugal-ugalan iki perkara udan ngono. Alhamdulillah guys, ade melu seneng karena
ini pertanian kali ini tuh banyak sekali kelihatannya yang berhasil ya. Dari teman-teman petani yang lain itu semuanya tadi yang pinggir-pinggir jalan sana itu api-api semuanya. Karena memang kita kan petani ini petani udan, ngandalnya udan kau Gusti Allah. Lah ini alhamdulillah itu untuk tanam kali ini tuh hujannya sangat bagus. Alhamdulillah. Jadi ini adalah hujan yang sangat diharapkan oleh para petani. Begitu ya. Jadi mbak iso nasak buntu. Dalek ini gak iso disasak jagungnya. Roti sek kayak sing 4 kilo kilo. Nek gak nyemproti piye kilo alang-alang. Iya wis semproti. Semproti narason. Iya. Ini wong-wong ya lemu. Wong-wong. Tapi kan iki segerapan bolak-balik. Ya bedanya kuwi tok ini. Cuma dengan apa? Sing didelok dhewe ngene iki wis luar biasa. Yo enggak semuanya sing bareng itu dadine ya apik kabeh gak. Cuma engko pada akhirnya engko ya panggah apik kabeh. Iki beda jenis iki. Iya ana sing gabung iki. Sing sakti. Kan sebutan sita katanya. Batasnya kayak dulu. Batasnya. Terus. Ini wong. Ini wong ya api. Melo seneng wong ya api. Laran ini kini kubuke tapi ini kini laran. Jebet. Jagung ketok apik kabeh. Ketok. Apa ndelok ngono? Ndi? Kowe. Iya. Sing sik sing. Ngapu ding. Dadi ini. Mindo nih. Iya. Oh, lho ki umur pira, Mas? Ora. Pokoknya swayahe langsung abuk nih ya. Wah, apik tapi nok. Lho wi, wah. Kondiang. Telu paling gak aku orang Ngapu pengen telu? Boleh, kudi nok. Ini Mas Tepos, ini masak. Tuh guys, ngarep. Oh, apik gini. Udang. Sakti iki memang udane apik guys, iki padha koyo dhisik pas apa jeneng lho kene iki ya apik. Oke, tapi yang pertama dah padha koyo pas labuhan kae. Wis kondang lagi gabuk nah pindho yo. Matoh tenan iki. Yo sak dodonan guys iki. Saiki dodo, sak dodo. Nah, sing telu, ana sing loro, siji. Syukuri kena pelemai barang. Pelem. Gimana shoot mari syuting bae syuting lah guys. Ben ngene dhewe enak video ini. Memang ini guys, jagungnya tipikal sing godhonge iki nglinting pas waya panas-panas ngene iki. Motorene ikut-ikutan dalan. Sehingga ini semua disemproti. Ibu semproti kabeh, cuma kan sing kono kan alang-alangnya kotor. Bener-bener alang-alangnya wah. Luar biasa. Oh iya api. Longsor ya. Oh.
Nah, sing ndek kene cek standar guys, masih enak dalane. Iki ae wis 15 kurang sithik. Iki standar cek gange di standar no. Wah, lagi dhuwur-dhuwur malah kene iki. Tak tutu iki sik. Lho. Sing ledung-ledungi sak dodo sak pundak dure. Api. Iki singa sing 13 pes singa. Urane sakti. Ini banyunya aku ora nyemprat. Wah, iki sing ndek ledokan kondiang iki. Lho, iki sing ndek ledokan di ciri sing pinggir-pinggir tok, kan kono banyu. Mangkon dhuwur aliran apa jenenge? Sumberan dhuwur. Ledokan iki ne. Ngarake ini sawahan. Dadi sampeyan sawahan iki ngene dhewe, guys. Cuman untuk sing kita garapan pertama masih digarap sama yang punya. Tapi nanti next pas sudah panen selanjutnya awake dhewe sawahe. Arep dikei lombok, arep dikei apa wis terserah dhewe. Dadi baone sak ledokane iki kabeh sampai pol kono, sampai pol sero kono. Dadi engko paling arep dicer kacang barang, guys. Arep ditanduri kacang jebol. Sing koyo ngene Pak Depri lho, guys. Lah engko ditanduri ngene. Paling bismillah. Kowe apa dijajal, guys. Api-api guys, alhamdulillah. Cuma ya kuwi engko apa ngabuke paling ndang diabuk soalnya yo wis mulai wayahe. Cuma sing kedua engko paling kan mesti kan bareng karo sing ngabuk sing kono guys, sing enek sawane sing ngisor. Dadi engko kene apa ngabuke gak bareng. Api alhamdulillah. Lemu-lemu isine loro, anak siji, telu. Iki wis termasuk luar biasa, guys. Wis alhamdulillah. Wis kabeh pokoke disyukuri. Mergo dhewe isone iki berusaha karo berdoa. Kabeh pasar karo Gusti Allah. Wayahe icir yo icir, aja kari bature. Wayahe ngabuk yo ngabuk, aja kari bature. Mesti dhewe iki yo duwe hitungan dhewe. Nek ngabuk pertama yo paling yo sekitar 20 dino. Sekitar samononan lah punjul, kadang enek sing sawe ngono kuwi. Kok sing nek mindonine pas umur 40 harian ngono kuwi. Sing penting wayahe ngabuk yo diabuk. Ngono. Wayahe udan yo bismillah, udan iki ketok siapik dadi yo karek ndonga guys. Karo njaluk pandungane sampean kabeh muga-muga tandurane apik kabeh, iso ngrejekeni barokahi, terus yo iso dadi lapangan pekerjaan orang lain, adewe yo seneng yo Pak-ade mbudi yo dodo seneng kabeh. Kadewe bisa ngomong berusaha lan ikhtiar. Jagungi kondang udah 7 kilo guys tadi yo ya apa iki kok tebu sakti apa jenenge singa. Toh tenan. Oke guys, kita mau semari leren delok. Ini buat penenti acarane. Sebenarnya ada wis ngerti nggone, wis ngerti perkembangan pertumbuhannya jagungnya di sing ndek hitungane kene-kene mbon kita beli terakhir 92. Tuh jagungnya alhamdulillah HP. Pokoknya bismillah saling mendoakan guys. Ya cukup sekian guys, paling harap intinya sampai tunggu konten selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih pokoknya supportnya selalu buat kita, buat Lalimantan, buat Mbah Pomo Gojes,
di TikTok juga. Jangan lupa di follow Facebooknya Mas Bagus Arifin, petani milenial Kalimantan TV. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.